Oh, Budhe Onje. Ayo mangga, Budhe, mereka napa temeriki? Mangga temeriki napa temeriki? Ayo, mangga. Ayo. Mangga napa temeriki? Bimo, seng rambut gondrong pirang, kon rene kon joget kene mas, mas Bimo. Pak Umis. Eh mas gondrong. Thank you.
sawer sawer. Ya sugeng siang bos bakso gajah mungkur ye. Monggo Pak goyangke Pak rameake. Matur nuwun Mas Lukiman, bos bakso gajah mungkur. Terus jerakan bakso. Bakso tembak kangen yo Mas. Tembak kangen. Tembak kangen. Tembak kangen Mas. Mas Yuda ke belakang. Pak Lukiman, bos gajah mungkur. Ye, siap. Belakangnya Mas Yuda, itu Pak Tukiman. Keluyuran anggulei sengka sayang. Mubang-mubang nipar anggar kunggulei. Orang rosa esok awan nganti bengi. Ya Mas aja suwi-suwi Mas ra isin aku. Suwi-suwi Mas. Oh. Ais.
Monggo bos, bakso gajah mungkur. Ayo bakso padhe monggo, ayo. Sik nganggo kabel sik. Iya. Rasa kang tak empet agawe loro dadaku liwat tembang kangen muga bisa dadi tombo ya punya Pak Lik tombo kangen nandang wuyung rina wek juragane ngenteni yo he ah he ah he ah he. Moga yang punya juragan Pak Lik bakso moga. Ayo, aja siswi. Moga. Ayo. Terus. Tum. Ayo moga. Atur semati. Opo pancen sliramu wis ora krasa. Embakane aku saya Kresna momen sirahku ora bisa ilang apa lali apa pancen wis ra ngerti satenane aku mung tansah iki ra gelem melu joget lagu TV sik ben lagu TV lewat tembang yang di wajah katresnanku. Ayo ayo juragan ngendi meneh iki sing urung malah boncayu tondang aja suwe-suwe. Mesra wes wes banyu kang tumetes dadi saksi ngono ku nangis wong sing tak tresnani tekan lagi aku suwung jroning uripku yen ora ana sinamu lereng lebu. Sampai foto ketok. Yo. Aja dikuai, aja dikuai. Lewat tembang kangen aku titip saya ngopo pancen sliramu wes ora kros bos bakso gili bos bakso idaman lewat kebanggaan aku titip sayang apa pancen tresnaku bos gili siap apa lali apa
Ayo Mas, selaisin. Yo, pamer bojo Bapak Bimo. Rasa neon menjangkau, rindu.
Tomba. Ayo Tomba. Yo. Batu lisan warna abang tondo isih rawan isih rawan lho Dik monggo soko Yeah.
Minangkani nggih Mbah Kum. Matur sembah nuwun. Iki sing ngajari lho. Lah iki dulure nang rokok ya, Pak. Ayo laras. Monggo Mas. Spesial yang bisa dari Suriname dan juga dari Bangladesh apa ketinggalan. Mangga. Terima kasih.